Ora kae dadi ora obah. Jijik banget kok. Jan angel pisan kok. Lho. Betik lah kowe lah. Babon. Jelung betik dadi. Maning. Betik maning. Ya, nuli lele. Nang kana kae. Hah? Oke. Apa betik maning, Lin? Betik maning lho. Kena pinggire maning kuwi kepriwe ge? Mas. Sekenane kayak gini, Lin. Iki mangane kepriwe ge? Aduh, kacau ge. Bundet lah. Sen. Masa mangane kayak ayunan kayak ya, ayunan gue loh. Ya posyandu ya.